Ngapunten Mas Menggo. Sakmenika congoripun kok tasik coklate niku kados e. Boten iki, boten. Sampeyan salah paham, Gus. Boten iki. Boten. Bayangno to ngene iki lek pas bengi udan, terus bledek samberan, mati lampu, gendeng troco, ge aku nang jero kamar mek ketip dhewe ngeloni guling. Bayangno to betapa sengsaranya aku. Mentah lho Mas Dul. Enggak, Gus. Berarti serusak tenan donya niki berarti ya. Nemen pol. Sampean ketinggalan info. Rayo magrib. Lah iki lho sik bar bedhok. Yo ngene iki lho, lek ari-ari diopeni yo ngene iki. Mendone 7. Weh, juane. Kowe lho cek bayok onen-onenanmu koyo ngono ning aku. Makane Kang, dadi wong iki sing genah, waras. Aja panggah ngono kuwi. Mendo. Ngene iki lho, nasibe jomblo iki. Sahur ra enek sing buka. Buka ra enek sing buka. Aku yo pengen lho. Anu, dibuka bareng ngono kae. Bayangno to ngene iki lek pas bengi udan, terus bledek samberan, mati lampu, gendeng troco, ge aku nang jero kamar mek ketip dhewe ngeloni guling. Bayangno to betapa sengsaranya aku. Aku ngene iki kok panggah terngiang-ngiang karo pakete lihat iki kae ya. Kira-kira penak apa ya digawe? Timbang aku panggah penasaran ngene iki, apa mending aku tak nyilih ae. Moro rono. Engko lek kirane penak, aku tuku dhewe. Tak konyekot milih ha. Kan yo lumayan toh nek kita mbel butuh. Ini kalau lek poso, perut lapar, mata berkunang-kunang, pikiran berhalusinasi. Wah, rasanya jandak powe nak. Poso berat, ra poso dosa. Tapi kene Islam gawan lahir, tapi mosok ra poso. Wah. Astagfirullahaladzim. Iki lek tak imbangi koyok ngene, poso ku rasa sampai sore.
Astagfirullahaladzim. Apa iki, Kang? Kowe iki jane Islam apa ora? Lek Islam kok kayak ngono iki lho. Yo Islam no, wong KTP ku lho Islam. Aku lagi metu kok brojol ngono wis diadani. Tapi mbuh yo, aku dhisik diadani ora ya bapakku yo. Lah kok apa ya ro? Lah wong aku duduk bapakmu to. Lek perkiraanku ya, kowe mbiyen neng bapakmu bayine dipendem ari-arine sing diopeni, ya dadine ngono kuwi lho, Kang. Cuh, matane. Kowe lho bayi ngerti apa? Genah iki wulan poso. Lah kok kowe malah mungkel neng kene lho awan-awan. Kowe jane poso apa ora? Aku ki asline poso. Ning lek ra tak imbangi kaya ngene iki ya ora iso teko sore. Dong apa ora kowe iki? Ya dong no. Lek jenenge poso ki lek oleh mangan karo ngombe ora ya magrib. Lah iki lho sik bar bedhok. Ya ngene iki lho, lek ari-ari diopeni ya ngene iki. Mendone 7. Weh, juane. Kowe lho cek bayok onen-onenanmu kaya ngono ning aku. Makane Kang, dadi wong iki sing genah, waras. Aja panggang ngono kuwi. Wo. Mendo. Oh, hancuk. Wo, mendo. Ya ini lho penggawean omah wis cukup. Kayak ini lho ya terus nyapo. Gibah yo nambah-nambah dosa. Mosok turu. Lah ra penak lek turu. Turu yo mek dhewe. Kayak bojone pas ning ngarepan kae. Arone lek no. Lagi nyapo? Repot pora? Alah ora, iki lho lagi terus. Ya harus kok mentolongi HP. Apa ndelok tutorial lek mutu kualat iki kae? Apa rong paham cara memakai ini piye? Alat apa neh? Oh, alah. Alat sing kayak sentolop angin dek iki to? Nah, betul sekali. Anggonku rene iki mang ceritane aku arek nyilih alatmu kuwi mang. Nyileh, ya tuku dhewe no. Piye to Mbak Hes? Ngono enak berbagi. Ya ora oleh to. Iyo, gitu tak kon tuku dhewe. Ki aku lho raro ning ndi kelekmu tuku. Ya online to. Wong jaman saiki lho Mbak, wis canggih. Karek nutul HP lho, barang teko dhewe teko ngomah. Yo karepku lho, aku wis arep jajal dhisik. Engko aku kadung tuku ki ora cocok. Priye maneman? Bayu jajal. Kono ani mau nggih jajal-jajalan. Yo lek menawa oleh to, mbok jajal to aku nyilih sedilu teh. Ya wis lek no. Ngrepoti wong Sik tak tukuke. Wong ndak disili arang kading kok lek ngresulo ae wong. Jan bocah ranggenah. Lanjutnya apa ora? Lanjutnya lek no kurang saiki ya. Subhanallah.
Nah, lek ngene kan iso teko magrib to. Wih, guse kae. Aduh iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Gus. Sama niku napa mboten poso to Mas Menggo? Nggih poso no, Gus. Wong santrine jenengan masuk mboten poso. Poso tapi kok nyepres kabeh. Cilikane tak olah ngaji lho caki. Gede nih kok ngene iki. Ngapunten Mas Menggo. Sakmenika cengoripun kok tasik coklate niku kados e. Boten iki, boten. Sampeyan salah paham, Gus. Boten iki. Boten. Iya, nggih mboten napa-napa lho Mas Menggo. Wong poso niku diwajibne kanggo wong sing beriman. Ayate nggih pun jelas. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam sak terus iku. Berartine kanggo wong sing gak beriman, gak poso nggih ndak apa-apa. Mboten usah kuwatir, mboten usah sungkan. Kula niki poso lho, Gus, saestu. Wong kula niki santri, aja lek ra poso ya kurang mantap lho, Gus. Ya. Santri. Santri pekok kuwi. Nggih sampun nek ngoten kula tak nyuwun pamit. Monggo dilanjut sajake kula mengganggu. Nggih sampun ngoten nggih Mas Menggo. Nggih, Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kok lali ra tak usapi iki, Bau. Wah, jare sebret lah iku. Mbak Hesti. Wah, apa kuwi? Lah iki kan sing arep mok sile. Kuwi lho, ha, sing tak engen pirang-pirang bengi tak ra iso turu aku. Nyo, iki lho Mbak Hesti. Tapi sing ngati-ngati lho ya lek nggunakne iki. Ah, mending nggih. Ya wis sak sile sik ya. Sesuk tak olehne. Ya wis ngene matur suwun. Peh, kengko. Bengi wis ra turu-turu kengko. Astagfirullahaladzim. Mampir ngopi mriki lho. Ngopi piye to? Wong aku poso kok tawani ngopi iki lho. Kok mboten poso Mas Dul? Alah biasa cah enom kowe ngeten iki. Cah enom ya cah enom lho Mas Dul, tapi kan nggih mboten ngoten niku to. Wis ora poso kok malah ngopi ning njaba omah pinggiratan iki lho. Alah pun umum rata wonan Gus ngoten niku. Cah enom marung nek awan ngoten niku. Mentah lho Mas Dul. Enggih Gus. Berarti serusak tenan donya niki berarti ya. Nemen pol. Sampean ketinggalan info. Tapi mbok yo menghargai sing poso to Mas Dul, mosok yo ngoten niku.
Justru wong poso ki kudu bisa menghormati sing ora poso. Wong kono poso kok njaluk dihormati niku lho. Iya ya. Nggih sampun ngoten, sampean lanjut. Sampun, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan ndak ngenak-ngenaki wong ngopi. Piye lho?